Kuwi arep tak jodohke. Jodohke piye? Jodohke piye? Cakeme. Wah, wong tuwa getak-getak. Ha jodohke piye aku lagi mau rabi ya, Pak. Sing tuwa ki melu mikir, ora mung isane mung ngakon, isane mung kongkon, isane mung dawuh. Wah, apa? Nuthuk apa? Bagong nek nuthuk. Mangsane ora. Ayo ngantem. Aja ngantem Antasena. Ngantem Bagong. Weh lah. Ngantem tenan kowe. Ngantem wae. Ha wis. Akhire nek arep ngopo kok ming ya wis ora. Ora masalah kowe ngantem aku. Ora apa-apa. Tanggaku kae, Mas. Tanggaku. Ngantem sirahku seprene stroke. Aku ora percaya. Bukteke piye? Bukteke piye? Aku ora percaya. Ya syukur wong aku ya mung ngapusi kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angget ganjar saben dina angget ganjar saben dina ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu Ngara. Paman Pancatnana sawetawis anggenipun paman ngadhep ngarsanipun ingkang Raju Trisna dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing Datulaya Praja Raju Trisna paman Pancatnana. Kawula nuwun nggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang paman Pancatnana wonten ngarsa Paduka anak Prabu Setija Bama Narakasura. Keparing abdi paman ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha Paduka Anggir Setija. Ih paman kula tampi dawah sami-sami. Kula aturi lenggah ingkang sekeca lan mranata sagung para kawula miwah para nayaka anggenipun sami ngabiyantara ngersanipun ingkang putra pun Setija. Sampun ngantos wonten ingkang damel geger awit dinten sak mangke boten kanthi kanyana-nyana. Negaring Raju Trisna wonten sowanipun kadang kula ing Parang Garuda inggih menika pun Yayi Samba inggih Yayi Wisnubrata kasinggihan sabda pangandika Paduka anak Prabu malah ingkang paman ugi nderek kagiat manahipun dene dinten samangke ingkang rayi Anggir Samba sowan ngersa Paduka anak Prabu Setija wonten menapa dene wonten sowanipun ingkang rayi ing Parang Garuda menapa saking pikajenganipun piyambak menapa dipun utus ingkang Rama ing Dwarawati. Mangke kula badhe andangu dhateng sowanipun kadang kula Yayi Samba Purbawasisa wonten asta Paduka anak Prabu Raju Trisna. Kula semanggaken nggih ingkang bapa namung ndederek kersa Paduka saha midhangetaken ingkang tedhela. Kadangipun Kakang Yayi sawise satata nggone siadi ngadhep ana ngarsanipun Kakang prayoga nggone siadi lenggah ana ing Datulaya Praja ing Raju Trisna padha harja sak praptanira Yayi Samba. Dene nuwun amit pasang Kalimantabi tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi Parang Garuda pun Samba ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Raju Trisna. Ya Yayi tak tampa. Gawe legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripip ndayan ing asantosan. Apa to kang dadi wigatine dene sira Yayi sowan? Monggo tanpa cecala ingkang luwih dhisik. Gawe kaget penggalipun Kakang ing Raju Trisna. Yen pancen sowaning siadi saka kersaning siadi pribadi, muga matura ingkang terwaca. Nang yen to diutus dening Kanjeng Rama ing Dwarawati. Apa ingkang dadi dawuh pangandikaning Kanjeng Rama Prabu ing Dwaraka? Nyawa-nyawa jimat kula Koko Prabu. Sesembahan kula inggih namung Paduka kaliyan Kanjeng Rama ing Dwarawati ingkang minangka dados pengayomanipun ingkang rayi ing Parang Garuda.
Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang rayipun Samba menika boten saking anggen kula diutus dening Kanjeng Rama Prabu Ndorowati menika babar pisan boten. Namung kula menika sowan krana kula menika nggadahi atur ing badhe kula punjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu Trajutrisna. Samba wonten timbalan janur gunung Kadingarit. Dene Siadi Darbiatur ing bakal sira aturake kelawan pun Kakang. Apa to kang dadi legetaning penggaling Siadi? Koko Prabu. Mugi kepareng kula badhe majeng sawetawis anggen kula lenggah. Ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos duna dungkap panampinipun Koko Prabu Setija. Ya, mongso para Yayi. Purbawais tak pasrahke marang sira Yayi Samba. Handrah ingkang kasilring samirana mrih sekar kadung ngas gandanyo maweh raras rananing griya Wale-wale menapa Koko Prabu sejatosipun wonten gegembolaning raosipun ingkang rayi ing marang Garuda. Ing badhe kula aturaken dhateng inggih dhateng sinten malih? Kula ngungkap dhateng sejatining raos kula. Menawi mboten wonten ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Trajutrisna ora kusik kok sajak widanti wijanjane ning apa Samba. Monggo pendak-pendak arang-arang Siadi sowan marang Projeng Trajutrisna tansah cecaketan kelawan Kanjeng Rama. Mbok menawa nobot repoting Siadi tumulipun atur kersane Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Nanging kok ora kaya sak gedhagan iki lha kok dadi sira Yayi Parang Garuda sowan ana ing Trajutrisna. Inggih. Krana menawi menapa ing sampun dados gegebenganing manah kula menika mangke badhe kula aturaken dhateng Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Tan wurunga malah kula badhe nampi duka saking Kanjeng Rama Prabu. Lho. Napa duka piye? Mila pangraos kula tumunten kula sowan dhateng negaring Trajutrisna supados sak mangke Kanjeng Koko Prabu menika saged abebantu dhateng bot repotipun ingkang raying Parang Garuda. Marajata kalang-kalang rembugmu. Gage Siadi Darbe Panyu napa? Yen to pun Kakang bisa ngudaneni mesti pun Kakang bakal sak biyantu kelawan sira Yayi ing Parang Garuda. Koko Prabu. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika malah minggahipun sampun wonten setunggal candra. Manah kula menika mboten jenak menawi kula mapan wonten ing Parang Garuda. Manah kula menika mboten kraos sekeca menawi kula mapan wonten ing kasatriyan Parang Garuda. Apa Siadi bubar nampa duka saka Kanjeng Rama? Inggih mboten. Prasaja kemawon. Sampun setunggal candra. Enggo dinten sak mangke menika manahipun ingkang rayeng marang Garuda menika kaprawasa krana raos tresna tuwin raos asmara. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkur. Samba wonten timbalan. Saka pitunganing pun Kakang yuswaning Siadi kuwi wis ndungkap dewasa, mula ora jeneng aneh. Lan ora jeneng mukal. Lamun Siadi tumuli duwe rasa tresna kelawan sawijining wanita. Lah yen panjenengan Siadi Darbi rasa tresna kelawan sawijining wanita, dudupun Kakang ingkang Darbi tanggung jawab.
kudu nuruti apa kang dadi pamothaing kadangku ing Parang Garuda nanging kuwi tanggung jawabing Kanjeng Rama. Nuwun pamunten, kula sampun matur Kakang Mas. Bilih menawi kula menika matur dhateng Kanjeng Rama Prabu Ndrawati tanwandi kula badhe nampi duka mila kula kedah gadah satunggiling tetiyang ing sakmangke saged anjurung dhateng gegayuhan kula. Tegese Koko Prabu Trajudresna menika kula suwun supados saged andombani dhateng pengangkah kula pun panjangka kula. Lah ora kusik aku tak takon karo kowe. Lah terus wong wadon ingkang sembada mrawasa lawan atimu mau sapa? Inggih menika. Ndadosaken kula ajrih kaliyan Kanjeng Rama Prabu awit lumayan bumi kroping langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga mrawasa dhateng manah kula satemah kula kapandhuk bedoring katresnan. Kejawi nuwun sewu. Atmajanipun Paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati, Koko Prabu Trajutresna. Ratune ratu Pati-pati linu Pranayaka Tias Raharja Panagari becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rubeta kang reribeti jagat Dropadi jagat pangestu Kara Wiladal. Sombo wonten dawuh Koko Prabu. Yen pancen gegayamu kaya mengkono lan kabeh mau ora mung tekan gegayuhan nanging mbok tekake ana ing tekad merga tumrapun Kakang tekad kuwi pok ing karep. Wong ki yen wis nekat adane sok lakon. Inggih. Lah saiki mingkari nanting karo atimu piye? Menawi ngantos kula mboten kasembatan dawuh karo Kyai Jenakawati, Koko Prabu. Prasapaning manipun ngraying Parang Garuda menawi perlu badhe kula entrengaken pejah gesang kula. Yen pancen kaya mengkono, dina sameng kaya tak kanthi sowan Kanjeng Rama Prabu Ndrawati nyuwun pangestu lan panjenengane tumuli sowan ana ngersaning Paman Arjuna. Matur apa anane yen to sira Yayi tresna kalawan pajaning Paman Arjuna ya kuwi Yayi Jenakawati. Mangke rumiyin. Saking pangraos kula menawi tumuli sowan Kanjeng Rama menika mangke malah mboten saged kasembatan panjangkanipun ing rayipun Samba. Lho, lah karepmu piye? Sowan wangsanipun Kakang Mas Tijo menika, panjenenganipun Kakang Mas Tijo menika kula suwun kanthi sanget enggal sakmangke minangka dados wakilipun tiyang sepuh kula sowan dhateng Paman Arjuna. Menawi mangke kula sampun kasembatan boyong Dewi Jenakawati tumuli nembe matur lan Kanjeng Rama Prabu Ndwaraka. Kanjeng Rama tartemtu bombong penggalipun sampun ngantos sinengga kula menika setunggiling anak ingkang tansah sumendhe dhateng pangaosipun wong tuwa. Anak ingkang ora isa nglungguhi tembung ngopor bebek mentas awake dhewe. Ing mekaten kula suwun Kakang Mas Tijo kula aturi modal lampahipun ingkang rayipun Samba sowan dhateng Paman Arjuna Pak Kakang Prabu Stijo. Pomo sayongkong ana wiyat amun-amun lir gumampang maletik mancolot jagat Dropadi yayaning kok nganti napa dukane Kanjeng Rama Prabu Ndrawati piye yen sinengguh aku nglangkahi marang panguwasaning Kanjeng Rama jer tanggung jawab wong tuwa tumrap anak mesti bakal nuruti apa kanthi panjaluke si anak. Nyuwun pamunten pitados kalian kula to. Kakang Mas menika mboten saben dinten caket kan Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Mila apal kula wewatekanipun Kanjeng Rama menika apal Samba teng lagak lagu lagianipun Kanjeng Rama. Sampun matur dhateng sampun Kakang Mas Tijo menawi mangke kula menika muli matur dhateng Kanjeng Rama Prabu tartemtu Rama Prabu malah mambengi pikajenganipun ingkang putra pun Samba. Mila dinten sakmangke ngaten kemawon. Kakang Mas sarujuk menapa boten ngodha lampahipun ingkang rayipun Parang Garuda. Lah yen nganti gagar wigarapan jangkamu mesti wae aku bakal kelangan adi. Samba, yen pancen kaya mengkono kang dadi karepmu, kowe metu dhisik enten ana pun Kakang ning alun-alun negara Trajutresna.
Sawise nganti busana pun Kakang bakal nemoni kelawan sira Yayat Dikusamba lan budal marang kasatriyan Madukara. Menika saestu? Iya, sapa? Aduh, matur nuwun Koko Prabu, matur nuwun. Badhe wonten pangarep-arep mangken kula saged ambaya dhateng Yayi Janakawati kala dinten samangke kula nyuwun pamit madhal pasilan wonten kala negari Traju Tresna sing ati-ati aja kaya bocah cilik sapa. Wonten dawuh nggih. Wonten bab kuwi perkawis ingkang kedah ngembet dhateng ing putra ing Traju Tresna nanging Gandeng Samba menika adi kula. Menika kadang kula taruna. Monggo tresna kaliyan Samba menika boten saged dipun gambaraken. Menawi ngantos Samba cabarakenipun badhe ngrengkuh pun Janakawati. Sakmangke tartemtu kula badhe kecalan kadang taruna. Mila kula nyuwun dhateng Paman Pancatnyana, kula aturi nengga negari Traju Tresna. Pundur paduka benjang menapa. Mboten badhe kula wangsul dhateng praja menawi dereng saged kasembatan panjangkanipun kadang kula Yayi Wisnu Brata inggih Yayi Samba ing Paragaruda. Nggih, Nger. Namung ndherekaken Sengkar Paduka mugi-mugi lebda ing karya nggih anak Prabu Stija. Paman Pancatnyana kula nyuwun pamit ngatos-atos nggih. Angger Stija Bumanara Kasura. Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aning perang Bratayuda kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Putuku ngger Lesmana cah bagus, putuku ngger Candlonet. Lesmana Mandrakumara. Wonten dawuh menapa yang Penemban Durna? Kowe wis nyandang cara manten, Ngger? Nggih. Kowe ngerti, kowe arep tak larapake ning ngersaning sapa lan tumuju marang endi? Ngertos. Nendi? Wonten kasatriyan Madukara daup kalian Yayi Janakawati. Jumbuh kalian menapa ing dados gegayuhaning ati kula yang Penemban Durna. Kowe ngerti Janaka kuwi sapa? Janaka menika Arjuna. Ya Permati. Janaka kuwi muridku. Nggih, lulus tahun pinten? Ora perkara nggon lulus, ning Janaka kuwi muridé Begawan Durna. Janaka kuwi tak anggap anakku dhewe. Lho. Niki lho Ngger dimidhangetaken ngendikanipun ing Sokalima. Raden Janaka menika siswanipun Begawan Durna. Janaka kuwi murid Lesmana. Mula Janaka kuwi mesti bangun miturut karo pekandhati perintahe Begawan Durna. Nah, iki mengko nek wis tekan kono tumune aku bakal kandha karo si Arjuna yen to praptaku ning kasatriyan Madukara kuwi nglarapake calon pinanganten lanang ya kuwi kowe Lesmana Mandrakumara supaya dhawuh karo Janakawati. Janaka mesti ora bakal wani. Janaka mesti ora bakal badal sumbi dawuhing Begawan Durna. Janaka mesti manut karo dawuh perintahe Begawan Durna. Oh, mesti bakal nglakon jawab karo Janakawati. Kowe rasah sing ki Begawan Durna wae ya. Nggih, saking bungahe ati kula. Nek ngonten wiwit dina niki yayu kula putus.
Yayu kuwi sapa? Ah, senengane bocah kok aneh-aneh ora. Kowe iki putra Nalendra aja sok nenengi wong bidak pejaraan. Kowe iki putra Nalendra. Kowe iki anak ratu. Wong tuamu ki Nalendra. Nyenengi kok mung wong bidak pejaraan. Wong kawula cilik, wong loro saudon terus saurupan. Ora sak derajate. Nyenengi ya sing sak derajate. Yen kowe iki putra Nalendra nyenengono putra Nalendra. Saora-orane ya putra Bedita apa putra Satriya. Nyenengi kok mung bakul mie ayam. Yayu lor prapatan kae to? Nggih. Ah, lah kok dadi kowe ngrebut nggon aku. Bola. Turan sampean. Aku ora ngapa-ngapa, anyak. Mustahil. Nggih. Niki terus budal teng Kasatyan Madu kok kara. Ya, heeh. Nek mengke Paman Janaka mboten maringake, kowe ora percaya karo aku, ha. Begawan Durna kuwi aji-aji guna kasantikan panggendam pirang-pirang. Oh, Janaka mengko kena panggendamku tak walik paningalih. Mesti anake diwenehke karo Begawan Durna. Tumrih tak dawuh karo kowe. Ora coba, apa ora seneng atimu, ha? Nggih. Bungah kula nyenengake. Iya. Monggo yang dipun lajeng lampahipun menika pun dugi meh cedhak Kasatyan Madukara. Wonten tulisane wis. Nika mang waca anda susu gigi Anda memasuki ke kawasan elo ke akala ili asasa asisi lokalisasi kudu kae engko menggok nengen ngaten kula kinten bablas nggih. Monggo Depate dipun gelak lampahipun bidal wonten ingkatan Madukara. Niku wis ketok tapel wates Kasatyan Madukara. Nggih enten gepura gambare utawa enten patunge Jempare. Niku cetha nek mlebu wengkon Kasatyan Madukara. Kula wis hafal nggon-nggonane. Nek teng Jodipati teng ngersaning Paman Werkudara niku enten gepura sing enten gambare utawa patunge gada. Nek tenggene Paman Puntadewa niku enten wujuding gepura sing enten recane kembang mlathi. Tenggene Paman Kulasedewa niku enten reca gambare Sugeng kalih Bagya. Sinten niku Dewate? Pengeran. Kula nek gagas Lesmana niku ajeng guyu niku kok wedi. Wong niku putra Nalendra. Padha kalih teng negara Ngastina nggih Yang. Nek kraton Ngastina niku gepura gedhe banget wong negarane ya gedhe. Enten gambare gada kaya nggene Paman Jodipati. Heeh. Nek teng negara Ngawa enten gepura gambare Jemparing loro. Kuwi merga tandha yen to anak Prabu Basukarna kuwi pancen pinter olah ngembat jemparing. Nggih. Tenggene sampeyan nggih wonten gepura gambare wong ngemiki. Kae gepura saka pemerintah. Penggalaan keluarga berencana. Urung tak gempur ke saiki. Mbaya dirangi. Ndak madan-madani Sokali. Sokali niku gambare napa? Nang Sokali niku gambare napa? Gambare napa? Terpedo jalan. Dengangak nih. Oh.
ya nggo seger-seger tepate lha nggih. Suasane udan kaya ngene iki lha nggih. Monggo bidal, ayo ger fotoku tak kanthi budal ning Kasadian Madukara ger Cak Bagus. Nyong ngambreng kati karonaning kaswa sedo sang gondo astrat mojo longleng lalu mangulati surya mangrang sang wayah wah Antasena apa Pak dangu karo wong tuwa ora wangsulan mergo atiku ora enak atiku tuwuh tandha pitakon pirang-pirang bapak nganti karo aku budal saka Jodipati wiwit saka Ngrandu Gumbala aku ditimbali karo bapak sowan ning Jodipati terus tumuli bapak ngajak aku metu saka kasatriyan nganti tekan sprene tak suwuni prisa Pak arep nendi arep ngopo bapak ora wangsulan. Ha saya aku tak takon karo bapak tak takoni kok ora wangsulan ki sebab apa? Mergo iki yen tak kandhaki karo kowe nang kene kowe mesti badal dawuh wong tuwa. Kusike nek dawuh wong tuwa apik ki aku tetep manut. Nek dawuh wong tuwa kira-kira kuwi ora apik, tur dawuh wong tuwa kuwi bakale mengko apa jenenge meksa karo kamardikanku ya nuwun sewu aku ora gelem nglakoni. Lah wangsulamu wis kaya ngono. Mula rasa dadi takon sing menawa ayo ndang budal. Arep nendi? Wah, manut karo aku. Wong mlaku ki eneng tujuane. Nek ora ana tujuane kuwi engko kesel lho, Pak. Engko nek kesel ming ngerkasake aku. Antasena. Didak-idak. Engko tak idak cengele nesu. Wah, idak-idak wong tuwa ki ora tekan sirah. Idak-idak kok tekan sirah. Lah jare mumet. Mumet idak-idak sirahe. Wah, caidan. Ayo budal, kose aku gelem mangkat ning Bapak Prasojo. Arep nendi? Madukara. Oh, none paman. Yo. Pigatine ngerti yo. Anak Werkudara kabeh wis padha omah-omah, kabeh wis padha mentas. Kakang Montorjo ya wis omah-omah. Kakangmu Gatotkaca ya wis omah-omah, wis mentas. Tegese wong tuwa wis ora duwe kewajiban kula mentah karo kakangmu sakloron. Nek kowe sing durung. Mula aku bakal tekan Kasadian Madukara mengko. Nek arepe jlamprong adikku ya pamanmu Madukara, kowe arep tak jodokke. Jodokke piye? Jodokke piye? Cakeme. Wah, wong tuwa getak-getak. Ha jodokke piye aku lagi mau rabi ya, Pak. Aku ki lagi seneng dhewe, aku isih seneng dhewe aku mau nek tokon rabi nek tok jiatun rabi aku mau. Wis wancine ketika lakoni rabi. Kowe arep tak jodokke karo adimu wadon Jenakawati. Wah, cilaka wis. Aku isih pengen dhewe. Aku durung kepengin omah-omah. Aku sing duwe panjangka sing kudu kelakon. Mula aja tok ora bek isih ya Pak, ngerti to Pak? Aku kan isih skripsi. Ora usah wangsulan. Manuta. Pak, aku isih kepengin dhewe, Pak. Yen kowe ora manut karo Werkudara, ora manut karo bapakmu, ora apa-apa. Ning kuwi dina iki ora usah ngaku dadi anake Werkudara, minggat. Aja ngaku kowe turun Werkudara. Ora sudi dadi wong tuamu, ora sudi dadi bapakmu. Ayo minggat. Malah iki sing berat. Jauh dadi anake sapa? Sakaremu, arep dadi anake Mbah Kasan ya sakaremu. Kuwi dagelane waluh wis mati, Pak. Aja sok dienggo. Ben tentrem panjenengane nang kono. Wah, yo men. Manut apa ora? Mengkari ngelakoni, monggo sing rembugan aku mengkari ngelakoni, rasa kaya bocah cilik. Pak, aku manut. Pak, aku jane ora sandata wangsulan diwae takon minggat. Aku ora sudi duwe anak sing badal jawe wong tuwa. Ayo budal.
Pak, ayo budal. Yo, wis ayo makan. Njaluk ngapura lho, Pak. Wah, manut karo bapakmu wae. Kapanduk beda ring asmara turiding dibya swara-wara. Bangane ora cetha. Krana anggen kula kepengin nyeti dhateng Sekaring Kedaton utawi ngasantian Madukara putra Madukapa Nyayi Jenakawati. Badhe kula boyong wonten ing kasatriyan Saroja Binangun inggih Janangun. Adik kula muktakaken ngawibawa Nyakrawati mbau dendha paman kula nyuwun Maduka maringaken putra Maduka pun Jenakawati paman. Olat mara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Aduh, Kakang Mas, kawontenan kados mekaten dereng ngantos kula saged anampi rembagipun saking Jodipati. Malah menika anak kula Sambadwen, anak kula Lesmana ingkang sowan, monggo sami-sami ngayunaken dhateng anak kula pun Jenakawati. Wah, Jlambrong. Yen perkara iki mbok pasrahake marang aku mesti bakal ana kerampungane. Mila Purbawasa wonten asta Paduka Kakang Mas Jodipati Antasena. Piye, Pak? Samba wonten dawuh. Lesmana wonten dawuh paman. Nek pancen dadi wong lanang kepengin ngayunake wong wadon, monggo wong wadone ming siji. Yen lanang kudu lanang tenan. Aja mung lanangan kaya wong wadon pepinjungan. Yen pancen kepengin ngayunake Jenakawati, monggo Werkudara uga nglarapake anak lanang Antasena. Samba ya lanang, Lesmana ya lanang. Sapa sing menang didu ana ing alun-alun Kasatan Madukara kuwi sing bakal ngukup Jenakawati. Laning ngalang kiwana klara pandan montar tinonir kekonang surem solo tetan padang Antasena. Kakang Lesmana piye, Kang? Jebul kowe ya dilarapake karo wong tuamu Paman Werkudara kepengin gayuh Jenakawati. Ya apa ora? Ya apa ora? Semangka. Apa iki? Ya pancen kepara nyata.
Ning aku jane ora duwe niat dhaup karo Yai Jenakawati, ning gandeng upama aku mbadal dawuhing bapak. Monggo bapakku sing ngukir jiwa ragaku, Kang. Ning nganti aku ora nyendikani dawuhing bapak, dosa apa sing bakal tak sandhang? Nang kene kowe bakal tekaning pati tak longko marung padukmu. Sirna Margalayu. Kaya apa aku sing ngukup Jenakawati? Wah mati dening aku wis Sena. Monggo sing ngladeni ora iso ndandani wayang. Mumet pecah dasmu kowe Antasena. Ayo Gong, Antasena. Kene iki wirawire bingung. Ora rampung-rampung tenan ngene iki. Lha iki ndekno nganggo topi laken sikile pincang. Golai Antasena meh mlayu ngalor, bali ngidul. Kaya ngono laden wayang. Nek nganggo kacamata. Kacamata. Sing penting glelenge sik, Tru. Mlebu warga laras ki sing penting glelenge sik. Nabuh nomor 2. Dapur mulai, ayo. Antasena. Piye, Kang? Kowe ngalah aja dhaup karo Jenakawati. Nek aku ngalah jane ora apa-apa, ning mesti aku didukani karo bapak. Monggo sing niat kuwi bapak. Anak mung sak derma nglakoni. Wis tak niati nek pancen bapak wis dawuh kaya ngono aku mung kari manut. Lho, tegese kowe cukeng wae. Mati dening aku cobanen, Kang. Mati. Tan tulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Samba. Iya, Kanjeng Rama. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, ya tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayan ning kasantosan. Ya merga saka anakku Setija nggone wadul kelawan wong atuwamu aku. Wekasan aku sumusul marang kasatian Madukara lha kok jebul bleduk mampak-ampak lebur kasaputing angin. Paman Jodipati ngarapaken ingkang putra inggih menika pun Dimas Antasena badhe kaudhapaken ngaranipun Yayi Jenakawati. Watok wantunipun Paman Jodipati tumunten calon pinanganten sayanipun dipun du wonten ing pabaratan. Lho. Lah yen kaya ngono kuwi jenenge ora adil. Samba ora tau perang mongko Antasena pendak-pendak diadepake ning kahanan peperangan. Lah mestine kowe kalah karo Antasena. Inggih, Rama, kula kawon. Pengen menang karo Antasena. Ning aja nganti kadenangan dening sapa-sapa. Keparengipun, mara tak paringi ngampil Sekar Wijaya Kesuma Samba. Kowe mundi pusaka Sekar Wijaya Kesuma? Ora iso lara luputing mati. Kowe dikapak-kapaki karo Antasena ora bakal ngrasake lara. Yen perlu kowe ora bakal iso tekaning pati. Maju tandingana anake Werkudara kae. Mati kowe Dimas Antasena.
lho lah edan. Deng kaya kendang dijago-jago menyok. Kalah, Pak. Kalah piye? Kalah ombo ana Werkudara perang kalah luwung tak jur-jur dhewe. Wah, ngisen-isenke wong gerak. Dirit tekan Madukara didu karo manten liyane kok kowe kalah. Werkudara isin, Werkudara wirang. Kok iki napa dandani lemari wae ya? Dak-dok yaene ora. Ngopo? Wah, Sampeyan iki karo anake kok tutuki sirahe nek bodho piye? bodho ya men. Anak-anakku dhewe. Nek nganti silik loro gedhe tekaning pati. Bangane aku duwe anak kalah karo Samba, luwung tak pateni dhewe. Gong, rene yo. Ini ora kowe sing ngelekke ora rampung-rampung. Ada masalah? Kuwi Ndara Antasena tutuki karo Ndara Werkudara. Maksudnya? Antasena kalah karo Samba. Luwung gawe wirang wong tuwa, luwung tak pateni. Wah, isin. Aku iki ceniningan. Mundur, Den. Yo. Arepe ana niat ping anak wis ditutuki-tutuki mbok ben rasa anak-anak. Anak-anak iki duwe anak iki ditresnani. Nyambung sejarah wong tua. Wong perang ki werna loro, ming kalah apa menang. Nek kalah ya wis, nek menang ya syukur. Apa kudu anak Werkudara ki menang terus? Hah? Ngono wae piye? Kok ndur tas-tas. Nek kalah ditakoni mergane apa? Samba ki ora tau perang kok iso ngalahke Antasena sing bendina perang. Itu mesti ana sesuatu. Udang dibalik. Apa lho? Batu. Es batu. Batu tok. Batu tok. Antasena kalah karo Samba iku kudu diteliti ora mung njur ditutuki. Sing tuwa ki melu mikir, ora mung isane mung ngakon, isane mung kongkon, isane mung dawuh. Wah, apa? Nutuk apa? Bagong nek nutuk. Mangsane ora. Ayo ngantem. Aja ngantem Antasena. Ngantem Bagong. Weh lah. Ngantem tenan kowe. Ngantem wae. Wis. Akhire nek arep ngopo kok ming ya wis ora. Ora masalah kowe ngantem aku. Ora apa-apa. Tanggaku kae, Mas. Tanggaku ngantem sirahku seprene stroke. Aku ora percaya. Bukteke ye. Bukteke ye. Aku ora percaya. Ya syukur wong aku ya mung ngapusi kok. Wong iki nek wong dodolan ora iso iklan ya ngono ya, Bang. Iklane didobosi terus ra keneng ya. Wis kono terserah, nek Antasena mangseneni. Kula arep lele kula. Kandhane ngayal. Wah, Antasena kalah karo Samba. Ora mungkin. Nyatane wonge mundur. Tantem ora apa-apa, Gong. Wah kok iya ya? Mongko Samba ora tau perang. Ngeten mawon, pasrahke Kang Rayi. Sapa? Sapa kae Adimulya ne? Wah, bagone yah iki lali. Sapa to? Ndara Janaka. Ndara Janaka. Jlamprong kon rene. Jamrong. Aja. Modar kowe. Dikawet dantem cangkem kowe. Sing nyeluk Ndara Janaka Jlamprong ki ming Ndara Werkudara. Kowe iki ra nyeluk Jlamprong. Wah, ora ngerti ya. Ngapunten Ndara Janaka. Tindak mereka. Iya, Jlamprong matamu. Nesu Wonten dawuh. Samba menang karo Antasena. Ana wong kang ngrewangi karo Samba aku ora trima. Lenggah prayogi Kang Mas.
wis tobat aku kapok. Wah, Antasena. Piye, Pak? Nek urung jalu ngapura jamba ujuli. Wah, licik. Diwangi karo gerangane. Yen pancen ewang-ewangan, Antasena kon mundur, sapa kon mundur, sing tuwa karo sing tuwa. Wis. Wis, Werkudara wis. Ngopo, Pakji? Aku njaluk ngapura ya Antasena. Sebabe Samba kakangmu tak ewangi. Tak paringi ngambil pusaka Sekar Jagasuma. Sekar dijukuk karo Janaka. wah Jamrong. Jamrong. Mboten. Sumpah mboten. Pisan meh tak pancal raimu. Ya aneh-aneh kok gong ora. Sasok melu nyeluk Jamrong. Ndak coba. Sekali anakku papat ke tembok ya. Disikat. Menika kok rapi ya tak tampa Janaka. Jamrong, Wonten dawuh aredi. ajeng mala wong. Ana go mlayu kowe iki. Kowe diancam karo Janaka. Ngapa aku ora ngapa-ngapa kok? Aku ngombe es teh. Laine pucet. Terus cakepan sendang biru wae alah. Ngelamun. Omong go, mau cewek kowe ngono. Diluari Antasena. Diluari. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lerekin sangking risang mawe gandrung. Samba wonten dawuh Rama. Iki dadi tandha yen to kabeh ingkang kumelip ing rumangkang kedunungan kulit daging kuwi mung pasrah pepesthening kodrat. Siji pesthi, loro judu, telu tibaning wahyu, papat kodrat kuwi wis diasta dening panguwasaning dewa. Mula dijangkau kaya ngapa nek Janakawati kuwi durung ginaris dadi jodoh jauhmu ya ora bakal lakon. Kowe trima ya, Nger? Iya, ngestaken dawuh mboten dados menapa. Antasena, piye, Pakdi? Aku melu mangayu bagya sekerti jumurung. Dene anak Antasena kelakon mboyong Janakawati. Ya, nyuwun pangestu muga-muga nggon kubran karo Yai Janakawati tentrem ayem ya, Pakdi. Iya, tak pangestoni. Jamrong. Kae, Gong. Kowe cerewet ngapa, Trok? Kae wonge mandeg mlirik ya. Ndelok kene. Jamrong wonten dawuh. Wis rasa to gagas. Cangkeme Bagong to urus. Kok iso diparapi Jamrong ngono. Aku ora ngerti kok mbiyen cicinane kae. Apa cicinane mbiyen elik sajake. Wis. Truk. Engko nek goleki bapak aku omongno aku ana rapat no ya. Ya. Kowe arep bali. Bali saiki aku. Ora ngenteni engko. Aku bali saiki wis tak mlaku alon-alon. Lah iya. Jamrong. Esuk bengi nek Bagong melu iso diajar karo Janaka lho, Pak. Anu apa jenenge BBM? BBM apa BBM? Wis ora musim BBM. Nggon aku isih aktif. Kowe iki chattingan karo sapa? BBM wis ora metu kok. Nggonmu isih duripke wae. Mulane pirang-pirang sasi iki ora ana wong ping. Ayo wis ora ana. Mekarke budaya benane. Ora lali karo budayane awake dhewe. Ayo Tatin. Ya. Sing lemu-lemu sik, Tru. Ya. Nggo ngetes tek. Kok nggo ngetes tegel. Ha iki ling kurang Pak Ape. Iki tidak mak dung-dung. Ora bongkar meneh. Oh. Arep ngapa duite nek ora nggo bongkar meneh.
Waduh. Kuwi senengane gegasah atine Wiyaga. Mulai ra nyenengke gare. Sugeng dalu, Pak. Ah sugeng dalu. Wah, ayo ngene iki lho. Piyayi iki alus lembah manah. Sugeng dalu, Pak. Ngono penak dirasake ora. Ya Tin, nembang Tin. Heeh. Nggih, nembang napa? Ayo. Maksudnya enten pamundutan mboten? Ora ana sementara iki tak tilikane. Mbok menawa ana pamundutan sing lumantar, ndane nek acarane apa jenenge iki Raben ngono kuwi angel. Saweran ki angel anggere sing duwe gawe ki pengusaha ngono plung. Ah iya. Ning ora apa-apa, Dik kudu nrimo lan kudu minangkani kabeh konsumen. Iya. Sing bernapaskan percintaan. Iya. Mergo tembang ki iso dienggo pitutur pirang-pirang. Aja tuh. Gegarane wong akrame. Tutu bondo, tutu lupa. Ayo, apik. Pamintaku nimasi doase. Setya tuhu. Muni Setya Martono. Sinten ya niku, Pak? Ana anake lanang modar. Ya ana Mas Mirata. Jenengan kewanen. Langgam ngimpi nggih, Pak? Oh iya, boleh silahkan. Dibawani. Ya. Ngambuntet. Ya. Sindene ora kerja meng do gulang-gulung nang omah ya ngono kuwi ya. Ah iya. Mangan, cemilan, saben bengi meng kletak-kletik. Awake saya jebrot. Ya wis ora apa-apa. Sesuk nek mayang wis entuk nang jaba, kancane do numpak mobil dhek tumpake Tosa. Ah iya. Atin karo Ayu. Mbok ora ngece. Yang ice. Ngapa ta? Meng muni ce ngono lho, ora ngece. Cene kaya ditekanke ora ngece. Sing bener primen ta? Ora ngece, ngono penak. Mbok ora ngece. Wis kuwi Jawa kok. Ora ngece. Ayo wong wedok iki nek omong ki penuh dengan apa ben iso membuat mempesona. Ora ngece. Pun kulino metu dhewe. Hah? Suarane lho, mbok ora ngece. Hah? Maksudnya, Ayo metu dhewe. Piye kowe? lah iki mosok digawe-gawe topan. Mbok priksa. Tak tutuk ndasmu lho. Maksud iki omongane metu. Oh, iya maksud aku. Heeh. Ayo. Bahaya. Bebasan tanpa tepi. Kanca penabuh ya kabeh nganggo masker. nganggo ayo. Ane ya ana sing nganggo masker dadak madang kok dadak disuwek maskere. Lali nek iso dicopot. Ngono disendok ya dilebokke ora mlebu suwek. Ngono. Ayo ben ya. Angel kandan-kandanane kanca-kanca ya angel. Putul. Mega. Ayo meh persis. Ngidar-ngidari Ngulandara Sinden keset. Dioyak wektu, Pak. Hah? Dioyak wektu. Malah kuwi mung sedilit kok ngulandara ki mingan.
nglembara ngunggahi nglembara ngunggahi gundul gunung munggah kok gundul iki piye ayo cenanangan iso lho kowe lho kok tekan kene bareng iki Satemah kinawa ngimpi ya sripat sripit lembeyane mrak simpir ya coba yang apa sripat sripit lembeyane mrak simpir istimewane nang kene iki. Ora kabeh sindan iso. Ah iya. Aduh. Lah ngopo ta? Iya. Aku nang rong lahir kowe lagu kuwi metu kuwi. Lagu. Aduh, kau tak percaya. Aduh, kenapa aku cinta? Wow, lagune sapa kuwi? Bangkit Sanjaya. Ngawur. Ngawur. Aku iki lagune Hari Mukti. Kok Bangkit Sanjaya? Ya wis, bangkit dari kubur. Lagune Mbah Gito Gati. Lagune bangkit dari kubur. Dieni ora. Ya. Boyong men. Ayo ben kemak. Ngopo to yen? Ngopo lho nek aku sing nembang kok ngono iki lho. Ora apa-apa. Ya wong apik kok aku ki ngalembon. Niku sana la la la
Matur sembah nuwun tanpa pindah. Ngimpi ya wis. Ayo luar biasa. Al-Fatihah Kudu Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.